Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah menika ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan sarengan kula sakonco karawitan Sekar Bima ingkang mijil saking desa Jatiroto, Kecamatan Buayan, Kabupaten Kebumen ingkang dipun pangarsaning dening Ki Dalang Eko Suwaryo kaleres dalu menika katimbalan wonten tlatah Lapangan Waluyo, Desa Gelang. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Desa Gelang ingkang luar biasa. Kecamatan Rakit, Kabupaten Banjarnegara ing adicara inggih menika ruwat bumi kanthi panjurung donga mugi-mugi ing Purwo Madya Usana adicara dalu menika saged andayani kula lan panjenengan
dengan setuyo dipun paringi panjang yuswanipun, murah rezekinipun, lan ugi selamat dunia akhiratipun. Amin Allahumma amin. Mboten supe mugi-mugi kagem desa Gelang dados desa ingkang toto titi tentrem gemah ripah lojinawi, dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Ugi sungkem kula konjuk dateng Bapak Kepala Desa panjenengan Bapak Muhammad Amsor sak jonjang perangkatipun tokoh agama, tokoh masyarakat, sesepuh, aji sepuh lan ugi seniman seniwati wonten ing tlatah Desa Gelang mriki ingkang kawula cadhong barokahipun. Lan ugi ingkang tansah kawula hormati menika Bapak Umar Nurdiansah minangka Ketua Panitia wonten supe menika jajaran Forkompinjam Kecamatan Rakit kados menika Bapak Camat panjenengan Bapak Rakiwan Sarjana Hukum, Bapak Kapolsek sanggutanipun, Bapak Dan Ramil sanggutanipun ingkang kawula dherekaken menggah aturanipun. Lan ugi para kepala desa sekecamatan Rakit ingkang tansah kawula hormati mboten supe menika panjenengan Bapak Haji Darto minangka bendahara lan ugi para sesepuh kadosta panjenengan Bapak Samaun lan ugi Bapak Sugito lan ugi Bapak Nur Aziz minangka panitia lan sedaya para rawuh kakung saha putri para sutresna budaya ingkang tansah kawula hormati. Kaleres menika sampun kapiyarsa wonten beksan lenggeran ingkang dipun saliraning dening Mbak Irma kalian Mbak Rini kanthi gendhingipun Sekar Gadung Banyumasan kalajengaken menika kaleres wonten rawuhipun Dek Nova menika sinden muda berbakat pramila monggo para kanca nyuwun spotipun kangge jumenaken Dek Nova. Monggo Dek Nova katuran jumeneng. Langsung glatik glinding ide niki kangge nyugata para pinisepuh wonten tlatah Desa Gelang menika. Kali jumeneng menika monggo. Nggih, Dek Nova sehat nggih Dek Nova nggih? Nggih, alhamdulillah sehat. Nggih. Yuswanipun pinten Dek Nova? Kula 19 tahun. 19 tahun luar biasa Bapak Ibu menika sindene tes sinem nggih Bapak Ibu nggih. Dasare tes si prawan semanten nggih pun wis labu pinter nyinden nggih. Pramila monggo nyugata katur kagem para pinisepuh nggih Dek Nova nggih. Wonten glatik glinding. Yo Mas Hendi. Kino peta kangko kilo
mano amprit prit prit pating cruwit-wit calorotan geni rongo pati mangan bio podam bio bio podam bio bio podam bio bio hati pesawan nojo ipari rayan nojo ipari rayan dewi anane ning pojaan konangan bapak tani ningat ningot ambesengan nontoni parine astro mano petet diet pating cruwet-wet Matur sembah nuwun Dek Nova, semoga pinarak lenggah. Langsung mali menika. Nah, dawaken tes siji meneng ayo Dek Nova eman-eman nggih. Lagune menika katur kagem Bapak Kades lan para kepala desa sekecamatan Rakit. Wonten Pudang Kuning Bukak Celuk nggih Adik nggih. Anjir. Gubuk Asmoro napa Pudang Kuning? Nggih, Gubuk Asmoro Dek Nova monggo. Liwat aku kelingan
Matur sembah nuwun Cahayu Mbak Nova mugi-mugi tambah pinter ngidek Nova nggih. Sumangga pinarak lenggah kados menika miderek pawarta bilih panjenenganipun Bapak Kades panjenenganipun Bapak Muhammad Amsor menika badhe kersa berkahi panggungan pramila monggo Pak Kades mumpung wekdalipun menika tesi ombe katuran pinarak wonten panggung monggo Pak Kades. Monggo Pak Kades Muhammad Amsor gitu. Pak Kenti monggo katuran jumeneng menika Pak Kades dereng kersa. Inggih, yo Mbak Kenti. Monggo niki pilih panjenenganipun Bapak Kades dereng kersa menika Kades nggih Mbak Kenti nggih. Iki kaleres wonten pamundutan Mbak nggih napa Jos? Pun langgun sungguh Mbak Kenti lagunipun wonten nyidani Ki kagem perangkat desa Gelang Pak Imam Ardi lan ugi Bapak Dibowo Sun Sati lan ugi Serbina.
Matur sembah nuwun Mbak Kenti sampun ngladosi pamundhut saking panjenengan Bapak Rimun. Mugi-mugi saged nambah regenging suasana. Wonten dawuh Bapak? Monggo.